Gih kawalan bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Ingkang tansah kula hormati panjenenganipun sahibul bait, sahibul hajat, panjenenganipun Gus Aan Ubayu Aji. Ingkang tansah kula dereki Bapak Kepala Desa telah perangkatipun ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya tamu undangan ingkang tansah kula mulyakaken ugi. Saderekipun monggo kula panjenengan sedaya nunjukaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten dalu punika. Alhamdulillah kita panjenengan sedaya waget makempal bermuajahah wonten majelis tasyakuran punika kanthi mboten manggi alangan satunggal punapa. Amin Allahumma amin. Salawat so salam mugia katur dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun minjang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Saderengipun mangkih kiambak sarang-sarang dereaken ngaos kalian panjenenganipun Bapak Kiai Haji Usman Ali saderengipun mangkih enten pagelaran seni wayang golek ingkang badhe dipun iringi kalian rencang-rencang wong sayuda. Mugi-mugi perkembalan kita panjenengan sedaya wonten dalu punika dadosaken berkah manfaat. Amin Allahumma amin. Kawula sak rencang-rencang niki nderek ndongaaken putranipun Gus Aan Ubayu Aji ingkang kala wingi nembe cukur kumbak sarang-sarang tumaken mugi-mugi putranipun Kenzi Lindu Aji dadosaken putra ingkang soleh ingkang bekti marang tiyang sepah ingkang migunani kagem agami saha negari nggih. Amin Allahumma amin. Niki mangkih sadene Pak Dalang minggah pimanti nggih kawula sak rencaryan wong sayuda badhe nglibur panjenengan dengan selawat-selawat Jawa kalian resik-resik Jawa muka-muka lantaran kula panjenengan sedaya kempal wonten dalu punika niki nggawa donga kagem putranipun lumeber dumateng kita panjenengan sedaya nggih. Amin Allahumma amin. Mas paringi mas sing buri iki dongkolo sebo nggih seko anu selawat askil Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghi li zalimin bi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa asghi li zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.